lenggah kakung Sumamono Putri sumrambahipun para duta saraya pamunggal kemanten Raden Bagus Muhammad Zainuddin ingkang tansah suka masuki. Agunging raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mudahi hidayah saha kanikmatan dumateng kita lan panjenengan sami. Sumangga kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ugi salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita nyadong lumunturing syafaat benjang wonten pakewahipun dinten kiamat. Para rawuh ingkang pinudi mboten ateges jumataka kawula jumeneng wonten nasa panjenengan sami anamun piniji pinungka pamiwara lampahing adicara pasamuan walimatul urs Ibun Raden Bagus Muhammad Zainuddin bin Rizki kalian Raden Ajeng Fitra Fentia Karismaning Akdiva Putri binti Munto. Nuninggi para pilenggah runtuting adicara ingkang sampun karonce dening keluarga. Setunggal adicara pambuka. Kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. 3 atur pambagya harja. Atur pasrah calon pengantin kakung. Atur panampi pengantin putri. Sekawan khutbah nikah. Gansal ijab kabul. 6 sungkeman. 7 sabda tama. 8 doa penutup. Kepareng panarta adicara nderekaken lekasing pawiwahan punika kanthi pambuka suratul Fatihah. Liridhalillahi ta'ala wa li syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa nasta'in. Mekaten adicara sampun bimuka mugi lamaning adicara awit purnamadya wasana pinaringan rahayu tebih ing sambikala. Kalajengaken adicara ingkang dumawah angka kalih lumantuning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaseliraken dening Wahdatus Sa'adah. Wekdal saha sasana kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ayat-ayat ingkang sampun kuwaos mugi-mugi dados manfaat khususipun dumateng penganten kekalih
sumrambahipun dumateng kula lan panjenengan sami. Saderengipun adicara kelampah dumateng Bapak Penghulu sarta perangkatipun saking KUA Kecamatan Purworejo, kula sumanggaaken lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang minantu ing Suka Basuki, para sepuh pini sepuh ingkang sampun puna ing pamawas serta lebda ing pitutur ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para priyagung pangembanting praja, para satriyaning negeri minangka pandhoming para kawula tasih ingkang saduhu kinurmatan. Boten katalumpen dumateng para kadang mitra, wreda muda ingkang pantes sinudarsana. Nun inggih awet saking keparingipun pamangku ganti saha kepanitiaan bawahan manto ing kalenggahan menika. Kula Pondava Putri Priscilia kinen sumilih sarira angemban puwes ngaturaken wedaring ganta bebaring prasedya. Minangka purwakaning atur, sumangga sesarengan kula nderekaken ngaturaken suka syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Wikan ingkang sampun kepareng hambabar daya pangaribawanipun ingkang tumanduk dumateng kawula tasih. Satemah wonten ing kaladangan menika panjenengan sedaya lan kula tasih saged makempal wonten papan panggenan menika kanthi rahayu wijeng nir ing sakara-kara. Sumangga sinartan ndedonga mugi-mugi sawiring ganti wiwit purwa madya dumugi wasana mangke saged pinaringan gancar rancak saben ing rubeda. Para tamu kakung miwah putri sinedahan ingkang winantu ing Suka Basuki madyaning suka ing kalenggahan menika Bapak Muntos sekalian. Sekalian angambali atur pambagya wilujeng awet karawuhan panjenengan sedaya sinarengan raos pinuwun ingkang tanpa pepidan. Mugi keparengan pinarak sinambing rantos wasing ganti dumugi paripurnaning pawiwahan ing kalenggahan menika. Para dene wasing ganti adicara pahargyan menika nun inggih panjenenganipun pemangku ganti Bapak Muntos sekalian netepi darmaning asepuh pahargyan suta amiwaha siwi. Nun inggih putrinipun ingkang asesilih Fitra Ventia karismaning Ardiva Putri dahub kalian Bagus Muhammad Zainuddin. Jalu tanahipun Bapak Rizki ingkang pindalem ing Desa Sindojan. Winantu pangajabing sedaya saking Bapak Munto Sarimbit. Mugi wonten sukalilaning manih panggalihipun para tamu. Kasuwun puja hastawa hastunipun sak temah penganten Sarimbit sageta tresna tresnanan atut runtut anggenyo mangun bale wisma hayu hayem hangoyomi. Saha enggal pinaringan kanugrahan saking Gusti wujuding golek kencana ingkang saged tata jalma pinangka panyembanting sejarah. Rah tumrahipun ingkang sami mangun bebesanan. Para tamu kakung ingkang agung ing dharma, boten katalumpen Bapak
Bapak muntos sekalian ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang miwah tangga tepalih. Pamong mitra sedayanipun ingkang sampun keparing-paring iguh pratikel menapa dene penggalihan. Sedaya kala wau Bapak muntos kalian garwa boten saged mangsulaken karna lahir. Ameng kasumenggaken wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Mugi kedarman panjenengan kala wau dadosa amal kesairan saha pikantuk peparing nugraha ingkang saktuju. Peputaning atur saking Bapak Munto sarimbit hambuk bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya wonten kiranging boja miwah krama. Mugi keagungna pangaksama panjenengan kula ugi taksih titah sawantah ingkang kapurba winisesa dening Gusti. Kiranging subasita kula mlenggana taksih kiranging seserepan ingkang kedah nyadong wewerahing para winasis ing rih basa tuwin sastra. Hayu-hayu Raja Niskala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun Bapa Munto sekalian garwa ingkang minulya. Keparenga kula matur minangka talanging basa panjenenganipun Bapa Rizki sekalian. Ngaturaken salam taklimipun konjuk dumateng Bapa saha Ibu Munto kanthi pepuji. Mugi-mugi Bapa Ibu Munto tansah pinaringan berkah rahmating Gusti Allah, Pangeran lan tansah ing suka rahayu ingkang sami pinanggih. Kaping kalihipun kula ugi pinanggena hamasrahaken Sri penganten kakung ingkang asesilih Bagus Muhammad Zainuddin, putranipun Bapa Rizki sekalian. Ingkang badhe kadhawuhaken Roro Fitra Fendia Karismaning Ardifa Putri, putrinipun Bapa saha Ibu Munto, pramila ingkang punika pinanganten kakung ugi ngaturaken mahar ingkang arupi seperangat alat salat, cincin 12 gram, busana penganten sapengaten. Menggah sedaya kala wau kaaturaken kanthi suka renaning penggalih nadyanto boten wonten ajinipun. Mugi saged katampi minangka talining katresnan kangge ngraketaken anggenipun bebesanan. Salajengipun mbok bilih sedaya ingkang magepokan kalian tata cara ijab kabul sampun satata, keparenga ijabing penganten lajeng katindakna. Bapa Ibu Rizki nderek nyuwun dhateng Gusti Allah mugi paring berkah pangestu wilujeng dumateng ijabing penganten. Sageta kasembatan kanthi wilujeng nirbaya nirsambikala boten wonten alangan satunggal punapa sumrambah ing sedayanipun. Ingkang pungkasan kula minangka caraka ingkang ngaturaken pasrah temanten mbok bilih damel kuciwaning atur saha mbok bilih wonten kiraning supasita tandang tanduk tuwin tata krami kula nyuwun samudraning pangsama. Cekap semanten atur kawula. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Ansa. Dene salajengipun atur panami penganten putri dumateng Ibu Usman wekdalan sasana dipunaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinabekten.
para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun Ibu Anissa ingkang hamakili Bapak Rizky lan Ibu Nikita ingkang tuhu kinurmatan. Kanthi ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Munto sekalian Ibu Siti keparenga tumanggap atur menggah paring pangandikan pasrah calon temanten kakung. Ingkang sepisan kula minangka sesilih Bapak Munto sekalian dalah sedaya kaluwarga ngaturaken pambagya sugeng ing sarawuh panjenengan sependherek. Minangka duta sayanipun pasrah saking penganten kakung ingkang pindhalem wonten ing Tursina, Kecamatan Kemiri, Kabupaten Purworejo. Kaping kalih menggah salam taklim Bapak Rizky sekalian, lumantar panjenengan sampun katampi dawah sami-sami kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene menggah keplasing sedya panjenengan amasrahaken putra calon temanten kakung non inggih Mas Bagus Muhammad Zainuddin ingkang badhe kadhawuhaken kalih Roro Fitra Ventia karismaning Ardiva Putri. Bapak Ibu Munto sakeluarga hanampi kanthi suka gumbiraning manah. Mekaten ugi sedaya pisungsung lan umurape ingkang panjenengan paringaken. Bapak Munto sekalian hanampi kanthi ikhlasing manah. Mugi sedaya kala wau dados tanda talaning katresnan ing antawisipun calon temanten kekalih. Dalasan sedaya kulawarga. Mbok pilih samutayaning sampun satata samapta calon temanten kekalih tumunten badhe kaijabaken manut satataning agami Islam saha peradaban ingkang lumampah. Panyuwun Bapak Ibu Munto dalasan sakeluarga mugi panjenengan sakramunggan keparenga paring donga pangestu dumateng lampahing ijab lan dhawuhing putra temanten kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sumrambah ing sambudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ing wasana mbok bilih anggen kula matur saha hanampi mboten rena ing panggalih. Kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditambah nih sing seperangkat alat seolah kita
sedaya. Adicara pasrah panampi sampun kelampah. Adicara ingkang angka sekawan khotbah nikah. Dumateng Bapak Azura, wekdal lan sasana kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha wa ja'ala bainahuma mawaddatan rahmah. Ahmadu subhanahu wa ta'ala ma'anahu min ni'manil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin allazi ursila lil alamin wa ala alihi wa sahbihi allazi jahadu fillahi haqqa jihadi. Amma ba'du. Faya ayuhan nas ittaqullah haqqa tuqatihi fi kulli sa'atin wa'lamu annikaha sunnah min sunani Rasulillah. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum ajwajan liyaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Monggo sami nindakaken takwa dumateng Gusti Allah kanthi tansah nindakaken sedaya perintahipun saha nebihi awisanipun salah satunggaling tindak lampah ingkang dados tetengere. Para rawuh ingkang minulya, pramila jodohan menika dipun ibarataken ageman kados dene dawuhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Atasipun tiang istri minangka ageman kanggo sira kabeh lan sira kabeh minangka ageman tiang istri. Quranipun surat Al-Baqarah ayat 180. Adicara ingkang nomor gangsal ijab kabul ingkang badhe kanindakaken antawisipun Raden Ajeng Fitra Fendia Karismaning Adifa Putri kaliyan Raden Bagus Muhammad Zainuddin dumateng petugas saking KUA Kecamatan Purworejo wekdal kula aturaken sacekepipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama ingkang kula hormati, ingkang kula dereki. Dumateng para pinisepuh dalah para kesepuhan sedaya ingkang kula hormati. Dumateng para pengemban-pengembanting praja wonten Desa Sindurjang ingkang kula hormati. Dumateng ringsan pengantin kekalih ingkang bahagia. Para pengombyong temanten kakung saha pengombyong temanten putri saha para rawuh sedaya ingkang kula hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, hidayah lan taufik sehingga kita saged rawuh wonten mriki papan kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Monggo kita ikrakan kanthi kalimatul tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Angka kalih selawat saha salam mugi tansah
junjung dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. ingkang kita amtu-amtu syafaatipun wonten ing donya lan akhirat. Keparing matur kula wonten ing mriki atas nama pegawai KUA Kecamatan Purjo badhe nitidatan lan nyatet wontenipun akad nikah ing siang punika. Saderengipun akad nikah kalaksanakaken, kula badhe nitidatan calon risang pinanganten kekalih. Calon pinanganten kakung asma Muhammad Zainuddin leres. Tempat tanggal lahir Purjo selangkung Desember 2003 leres. Pindalem wonten Tursina Kutarjo Purjo leres. Calon pinanganten putri asma Fitra Fetria Karismaning Ardifa Putri leres. Tempat tanggal lahir Kulon Progo 21 November 2004 leres. Pindalem wonten Sindurjan leres. Punapa sampun lengkap administrasi nikah awujud KTP, KK, akta kelahiran. Alhamdulillah kelengkapan administrasi sampun lengkap. Pramila monggo akad nikah badhe kita laksanakaken. Dumateng wali saking temanten putri Bapak Munto monggo kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, kula Munto badhe anikahaken anak kula estri ingkang asma Fitra Fendia Karismaning Ardifa Putri pikantuk Muhammad Zainuddin. Nyuwun idi donga pangestu mugi tansah lancar, boten wonten rubida menapa-napa, saged lancar lan hikmah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sami maos istighfar. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Muhammad Zainuddin bin Rizki, uzawwijuka ala ma amarallahu min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Muhammad Zainuddin bin Rizki, Baik. ankahtuka wa zawwajtuka mahtubataka Fitra Fendia Karismaning Ardifa Putri binti Munto bimahri mushaf Al-Quran wa alati sholati halan. Wabitu nikahaha wadat bidaa mahri mushaf Al-Quran wa alati sholati halan. Gimana para saksi? Sah. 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 Barakallahu laka wa baraka alaihi ma wa jama'a bainakuma fil khair. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akad nikah sampun kelaksanakan kanthi lancar boten mandi alamas tunggal punapa. Kita tansah ndedonga mugi risang pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barokah. Salajengipun monggo tapak asma wonten ibu nikah suami istri saksi. Nikah dulu. Suami yang merah. Diserahkan. Ayo foto Rian diserahkan. Berdiri. Diserahkan. Diserahkan. Dia akan ke sini Pak Penghuni. Ya. Salim. Nah. Iya. Si. Nikah istri. Salim. Nah. Oke. Tanda tangan di buku nikah masing-masing. Duduk. Dibuka nikahnya. Ya. Saksi tanda tangan. Pengantin kakung sudah pun tanda tangan. Pengantin kakung sampun. Cincin. Ayo cincin. Ya. Di situ ada kan? Pasang cincin dulu cincin. Oh, cincin. Kanan. Salim dicium. Bentar. Cincin sampun. Oh, iya cincin dua-duanya. 1, 2. Buku nikah. Iya. Monggo suami mau sikat taklid. Nanti Mas. Dijan catur. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah akad nikah saya Muhammad Zainuddin bin Rizki berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya bernama Fitra Fentia Karismaning Adwa Putri binti Bapak Kunto dengan baik, musyawarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat Islam. Selanjutnya saya membaca sikdat taklid atas istri yang sebagai berikut. Sewaktu-waktu saya 1. Meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut. 2. Atau saya tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Atau saya menyakiti badan atau jasmani istri saya. 4. Atau saya membiarkan tidak memperdulikan istri saya 6 bulan lamanya. Kemudian istri saya tidak ridho dan mengadukan halnya kepada pengadilan agama dan pengaduannya dibenarkan serta diterima oleh pengadilan tersebut. Dan istri saya membayar uang sebesar Rp10.000 sebagai ibadah pengganti kepada saya, maka jatuhlah talak saya atau kepadanya sebagai ibadah kepada pengadilan tersebut. Saya kuasakan untuk menerima uang
ibadah itu dan kemudian menyerahkan kepada Direktorat Jenderal Bimas Islam dan Penyelenggaraan Haji CKI Direktur Urusan Agama Islam untuk keperluan ibadah sosial. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng petugas pencatatan nikah saking KUA Kecamatan Suworejo. Keluarga ngaturaken agunging panuwun lan nderekaken sugeng kondur nerasaken jejibahan sanesipun. Mbak, bikin nih. Selendang. Kangge hanuhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan tresna mripta sedaya. Kanthi ucapan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Mugia adicara kalaksanan kanthi lancar boten wonten perwito. Amin ya rabbal alamin. Mandheg kakung kasumanggaaken lumampah kandhiraken keluarga agung saking Margawira. Oh, muter anak. Surabaka pitono Superdiling sirna reti jemping swasana Dodaya iku hangesti wonten pitono sirna tekan pamala dusi demi sini ana kangge amruwan lan digore kangge teman gampang Ini bergolongan kali proses dari itu Ini benar-benar ini. Apa kok hilang? Putra Mulia Sane Pangangsi Sang Bebrayan Agung Sang Berputra Manten Mugia Kansa Akut Rumpuh Rinambaran Niat Ing Manah Niat Ing Hati Minangka Niat Ibadah Marang Gusti Allah Anggenipun nglampahi sunahipun Rasulullah Usami putra manjang sekali Ukiyo tansah langgeng barokah
Kali kuning pergi gagal sifat asa, asih lan asih. Mugi ora putra manten kali ini pergi. Doyo kira mongko dengan giring dening panjenenganipun Bapa Sang Sikap derekaken ibu. Mugi saking pisan derekaken lumampah tumuju sasongko dapar kecoko. Mugi ingkang dikomolan itu kali boten lirwa anginipun kula wentah. Kulit paring pinter dalan sesorah kang tumuju mrenggal dawan. Kula desane ngarsa sung kula dolen madya mangun karsa. Tukuri andaya. Salahipun panjenengan Derakan adi sarok babat timbang berdini nangker lan antem-antem sekiro ambet lan trisnani putra manten kekabeh. Manten kekali menjawab dening podo kanan kiri pun Bapa Sanusi. Berdini nangker lan antem-antem sekiro ambet lan trisnani putra manten kekabeh. Itu berkawasan inglesan podo ambete podo trisnani. Tanpa beda di ingkang di boten-boten angin putra mantu utawi putra piyambak sedaya tansah sami dipun belametah muju marganing kawula. Tepang ing adicara tanem jeruk pengantin kekalih monggo keaturan suku.
Adijo ingkang nomor 7 sabda Tomo. Dumateng panjenenganipun Ibu Ratna, wekdal sasana kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang pranatacara, sugeng siang para pepunden, pinisepuh, sesepuh, miwah sagung tamu ingkang minulya. Salajengipun kados kirang jumbo menawi kula nampi jejibahan supados paring wasita tama dumateng pengantin kekalih. Awit kula menika kalebet ewoning tiyang ingkang cepet ing ilmu tuwin cebluk ing seserepan. Ananging rehning ngengeti pamotanipun pengantin sekalian, mrica kecut saunen-unenipun kula sembadani. Salajengipun para pepunden, pinisepuh, sesepuh, sarta para lenggah mugi ngeparengaken kula paring wasita adi dhateng pengantin kekalih. Mbok bilih anggen kula ngayahi dawuh samangke boten dadosaken rena ing panggalih kula nyuwun pangaksami ingkang agung. Mekaten ugi katur para tamu sedaya anggen kula sumela atur ing kalodhangan samangke punika. Langkung rumiyin kula ngaturaken puji syukur dumateng ngarsaning Gusti ingkang tansah pinaringan kanugrahan satemah kula lan panjenengan sedaya saged mangkumpal wonten ing papan punika kanthi manggih kawilujengan saha kasarasan tepih nir sampe kala. Para lenggah ing wicaksana budi, kaparenga kula minangkani pambundhipun Bapak saha Ibu Munta saperlu suka ular-ular sawetawis tumuju dumateng anak kula panganten saringgih mugi saged minangka tambahing sangu anggenipun sami gesang bebrayan. Penganten kekalih ingkang badya mulya, tumakaking dinten sasampunipun panjenengan nindakaken akad nikah ingkang ateges panjenengan sampun lumebet wonten alam madya. Kanthi ngemban pinten-pinten wajibing gesang bebrayan ingkang kedah dipun ayahi. Mas ugi lan Mbak Bebi sekalian, gesang bebrayan punika kenging dipun gambaraken kados dene tiyang nitih baita wonten tengahing samudra. Kamangka sampun kawuning bilih kawontenaning samudra punika boten ajeg tansah owah gingsih kanthi wekdal ingkang boten saged katentokaken. Sri pengantin Sutresna kapekta dening kemajenganipun jaman langkung-langkung kenging daya pangaribawanipun kemajenganing teknologi sarta pangawikan dadosaken hak serta kewajibanipun pria tuwin wanita punika miset-miset mulur mugret ewah gingsih. Ananging sinaosa beda papan kalenggahan sarta kawontenan ewadine lajeng ancer saha esti tundhoni ngagesang punika sami. Jenggoten badhe singular kalian damel wilujenging pribadi, gayat bebrayan sesami saha lestarining alam sawegung. Wusana kula ambal malih nyuwun rumentahing pangapunten tumrap sedaya kekurangan kula serta mugi boten dadosaken kirangan pamangku panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Madya wasana kathah kekirangan basa tuwin subasa kawula namung tumadah lumebering sih samudra pangarsami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angaturaken dumateng Ibu Zahrina anyelirani donganipun wekdal lan sasana kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan namimin, hamdan syakir, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafiru mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi bi jalali wajhika wa madimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali
بينهما وألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخادجة الكبرى اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا معصوما واجعل بينهما مودة ورحمة اللهم إني نسألك العافية ودوام العافية وشكر على العافية اللهم ارزق لهما أولادا صالحين وأرزاقا واسعة حلالا طيبا واسعا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, ganti hitung, ganti gaya setiap ada hitungan. 1, 2, 3. Bebas ya, bebas.